Majasta. Mestine wae kanca aku padha nyecenges kelawan aku. Mongko nalika semono kanca aku padha nyengkuyung kelawan aku. Sekirane aku bisa tinampa dadi perjurit ana ing Demak Bintara. Yo, banjur ana ngendi meneh? Ayo, ana suarane menungso. Ayo, Dong. Lemes ngopo kowe? Sampeyan ora kaya adat lupiyane kok. Sakala mangsane lamun to ngejak metu galunggung kuwi ngombe mendem. Karaoke lho iki ngejak sapa sak tengahe aso dandan. Gung galunggung. Sing gedhe pangapuranmu. Nggih. Apa sebabe saiki kowe lan aku ora tau ngombe. Ora tau mlebu kafe. Mergo aku bangkrut. Bangkrut. Iya. Bumi pamingit dijambane mbok kok bangkrut. Aku entuk warisan bumi pamingit. Nanging Gung, bumi pamingit kuwi jebul gersang. Tak tanduri apa wae ora tukul, bareng tukul ora iso woh. Karuan nek ora tukul, ben ora tukul timbang tandur, arep tukul pangan tikus, karuan gak tukul kok. Ngono. Ning beda karo banyu biru. Banyu biru kuwi bumine subur. Ditandri apa sarwa lemu, didol mesti batine akeh. Dul karepe sampean. Aku ki duwe kekarepan. Saumpama pamingit karo banyu biru, tak blengket ngono piye? Maksud ta ora? Sampean pengen blengket bumi merdikan banyu biru. Nah, Yo gampang ngene iso lakon ta ora? Mesti mah iso. Wah, kowe Nek ana syarate. syarate apa? Rong perkara. Rong perkara apa wae? Siji tega, Tega, kanggo loro mentala. kesetega ki tega piye? Tega medhotke pas seduluran, mentala mateni saloka. Nggih. Mateni saloko. Ngomong sing hati-hati kowe. STOP. Apa wi? ST. Yo stop kok. Lho sampean plang jata siku pripun? Mergo kowe wong tua-tuas brabas kakang batang beras. Kok iso? Ngomong procot-procot rapok pikir. Kok iso ora tak pikir pi manggon ngendi lupute galunggung. Coba baleno pisan kas. Aku pengen dengket banyu biru. Sampean pengen duweni warisan bumi merdikan banyu biru. Ah, kowe kondo kelakon. Saronone loro tok. Ah. Tega lan mentala. Tegane. Tega medhotke pas seduluran. Mentalane. Mateni saloka. Lah iki. Kosek Ya iki lho perkarane. Kok gedhe. Iku sapiye kowe? Aku bar sing ngomong kok. Sampean nek ora tega medhotke pas seduluran, ora mentala mateni saloka, nganti kiamat ora duweni bumi merdikan banyu biru. Ora ning pamingit, ora ning banyu biru, ora ning duka mulya, lamun to bab warisan, pelantokan karo dulur kuwi wis biasa. Dung. Bareng aku ngrungokno tembungmu, Nggih. kok ana benere ya, Dung? Mula niku Senajan to saloko sedulur, nek aku ora tega ora mentala mateni, longko aku bisa nanti lengket. kiamat ora duwe bumi merdikan banyu biru. Ning emane, Emane kabar sing tak tampa. Iki Paman Gajah Suro wis uwal sangka pakunjaran ae lho. Tambah angel nggonku mateni karo saloko. lha kok iso tambah angel pripun sampean? Lah ono dekengane rek. Kene bapake. Lho wong niku nek mikir nganggo batu amun nganggo dengkul. Lah terus Gajah Suro wis saka pakunjaran. Heeh. Mesti wae saloko tumuju ne Sora Pradan ngabari si mboke lho. Lah terus sambung rapete apa? Ngabari karo mateni. Mesti dalane liwat kene. Metune kene. Terus Saloko tekan kene tak platoke gampang. Wah. Dik, abdi galung jan kepenak.
uteke mletik, pikirane 17 menungso. Sapa ya? Sapa ya? Kang Salomo. Kang Salomo Pak. Ora ngono. Yen tak sawang nitik saka paulatanmu semune bunga hati. Ki ana apa? Mergo wae aku seneng, mergo aku ketemu karo sampean. Sedulurku sing bagus-bagus dhewe. Dadi sing jarake bunga hatimu mergo ketemu karo aku. Aku gumun karo kowe. Gumun perkara apa? Adakane ning endi papan iki ana Sariti, mesti uga ana Galunggung. Banjur Galunggung ning endi iki mau? Galungan ape tak pecat. Galunggung Ape tak pecat. lho kok iso dipecat? Ora iso ngopeni aku. Sebab- Ragate larang. Pancen Galunggung itu ya demenane kaya ngombe. Iya. Ngosik kan ngosik. Ana apa? Tegese Aku ki ape kondo kok ngosak-ngosik. tegese ora sah kesusu gone ninggalke kene mergo aku pengen ngerti sampean ape ning ndi. Si, Iya. tenane adoh saka Banyu Biru. Aku temekone papan kene, rumangsa bingung. Bingung perkara. Mergo aku golek dalan sing tumuju ning Suraprada. Oh, nang Suraprada. Mergo iki waakmu ya bapakku rak uwal saka aku ki ape kondo. Ono apa? Ono apa tak golekno banyu apa piye? Boten. Wau keselan. Dadak. Aku ki ape kondo. Jare kowe ketelak. Ngene lho, telak. Iki bapakku Gajah Suro. Yo wakmu wis mentu saka Nara Pidana Kasultanan Demak Bintang. Iya. Nganti teko papan kene aku diperintah supaya mapak biyungku tak jak bali ana ing Banyu Biru. Ngono. Apa sekirane Adi Sawung Sariti iki ngerti dalan tumuju ana ing Suraprada. Asing. Apa? Asing. Aku ki kondo, aku pengen takon karo kowe kok malah. Kiraku gatel nganti gebres. Aku ki takon kowe. ngene ya. Apa ngerti dalan tumuju nang Suraprada? Ngerti wae. Nah, Kaya ono pertelon, Kang. kok nyam pertelon. Nek pertelon kuwi menggok ngiwa, kira-kira 3 dina tekan Surapadan. Pancen aku golek dalan sing sekirane terang. Iya. Nek sampean cepet, kae engko pertelon, menggok nengen, Pertelon menggo ngliwati tebu, Ono tebu tebu. terus. Ya, ning kono mengko ana wit nyamplung. titikane wis Wit nyamplung. nyamplung, pinggire ana kuburan. Ana kuburan, Ana jurang. dalan jurang. Nah, kowe jegur teng jurang kae kok Surapadan. Berarti jurang kae titikane cedhak Desa Suraprada. Aku sithik wis tekan Surapadan. Di Ah, piye? mengkore biyunku tak jak bali ning Banyu Biru aja lali. Tumeka ning Banyu Biru seneng-seneng beban. Oh, beres. Aja lali ya. Hati-hati ya. Basuki. Jaja, ya, jaja. Lah apa? Samono pengen duwe bumi warisan Banyu Biru. Salah. Kalau kau dengar tak bacok, sik. Apa tak bacok? Ohong. Tung. Kowe iki nek mikir nganggo batu aja nganggo dengkul lah. Lupa apa nek kau dadak mikir. Yen kowe mateni Saloko ning papan kene, kamangka papan kene iki papan sing rame. Nggih. Ngerti nek sing mateni kowe karo aku kan kowe bakal nampa pidana. Sakiwa tengene iki dorawani karo galungge jeger lho. Percaya sapa to sing ra kru kondange galungku? Lah Tung nggih. kidul, Galunggo. nyolong pitik. Lah ngerti. Tung lor, Galunggo. demeni rondo. Lah kok sapa Tung kulon, Galunggo. nggowo sinden. Lah dadak gene kok siki. Sampeyan kaya mati ya kok dadak. Dong. Ngene yo, Dong. Apa sebabe aku? Saya sampean dudono dalane ya cabar ah. Ngene. Apa sebabe iki mau Saloko takon metu dalan sing sak wis nyamplung. Nggih. Wit nyamplung kae panggungane sepi. Cedhak kuburan andeke jurang.
engko disilaku saloko tekan kono bleh buah ning jurang. Ora ning kono, ora ning kene. Yen perkara warisan kok padha rejejekan. Ana tetembungan warisan. Yen ora waris ora kerasan. Kok seton temen Sarti. Kowe arep tegelan mentolo mateni kelawan sedulurmu. Surapradan wit nyamplung tradisi laku.